ati duh kusumo ayu apa ra treno sawangan iki awakku sing lemu klopo muda leganono nggonku nandang tresno balung janur ngusateni nggonku nandang hujan. Dadaku suma ora tega apa pancen nyata mbok balung janur paring usata nggonku nandang Aja kesusu kacang Mas. Suwe ra nyanyi kok nduk. Nyanyi ora suwe. Ora kaya wong kang nandang wiyo mangan ra doyan ra cenah dolan ning omah bingung mung kudu weruh terus sing ati duh kusumo ayu. Duh kusumo ayu. Apa ra trenyo sawangan iki awakku sing kuru kelapa muda leganono nggonku nandang tresno witing pari timen mari nggonku lara ati aduh. Suara kok ya kaya ngono. Empuk ya. Ngono kuwi ya swara, Mas. Enggak. Apa, Mas? Empuk jeru. Entut, Mas. Dadaku Buka Siti. suma ora tega. Giri. Wilujeng siang spesial Mas No. Setiaku bisa anduweni marang Sang Ratu Lasmi. Rasa kangen hang limputi lintang bulan. Antepno rasa atimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan bumi ombak segara, tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga, wis tresna ra bisa dipisahno. Yen wis tresna ora bisa dipisahno. Isih kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang ati kekawa ngimpi, iso gawe nyaman ra jaminan duweni atimu. Oh, kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi, krasa sliramu wong sing paling gemati, ora nyangka kowe sing paling larani. Isih kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang ati kekawa ngimpi, iso gawe nyaman ra jaminan duweni atimu. Oh, kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi, krasa sliramu wong sing paling gemati, ora nyangka kowe sing paling larani. Sing paling gemati, ora nyangka kowe sing paling nglarani. Cek cek cek. Tes. Tes 1 2 3. Tes tes. Umpama sliramu segar melati, aku kembang nyidam sari. Umpama sliramu mergi wong ayu, aku kang wis nglampati. Semono janji prasatyane ati, tansah juwati nitra rinasa karasa rasane. Setyane ati nganti mati ora bakal lali. Mitero Wis ditulung malah mentung sakarepmu tutugno lakumu. Kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu, janji mlaku aku mbok tinggal mlayu. Nipo tangi aku, aku ngoyak awakmu. Tulung entenono aku. Apa ora kelingan biyen kuwi kuwi sapa? Lara tak obati bareng mari kowe lali. Paribasan paksi mabur dhuwur eling bali. Aku kok aposi sak tenane aku ngerti. Ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu tutugno lakumu. Adela. Kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu, janji mlaku aku mbok tinggal mlayu. Nipo tangi aku, aku ngoyak awakmu. Tulung entenono aku. Apa ora kelingan biyen kuwi kuwi sapa? Lara tak obati bareng mari kowe lali. Paribasan paksi mabur dhuwur eling bali. Aku kok aposi sak tenane aku ngerti. Ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu tutugno lakumu. Ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu tutugno lakumu. Jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise. Tetep tresno lahir batin. Saking penake Adela mangsamu. Ayo Mas, aku. Mung jalar nana perpisahan dipaksa Wong tuwane Tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manise. Nggih, Pak Dedona sampun ngatur. Sembah nuwun. Ulesane jalali Pak De. Nggih, monggo Mas Parjos mriki. Digayangke napa request Mas Sumo Ireng yang punya Ngudurukun. Danyange Ngudurukun. Ayo, Pak Ketua. Monggo. Ya diaturke sik Pak Kencu Rondo Teles. Ayo. Monggo ingkang mawakili mriki. Wis semua diwakili Rondo Teles. Iso ora? Ora iso ya ayo. Rondo Teles. Lagu ini dihadirkan kepada Roko Kang Mas Kencu. Tentunya semoga bisa terhibur di sana. Masih bersama campur seringnya Indonesia yang punya bokong gedenya Indonesia, Mbak Eka Sanjaya Lopez berduet maut dengan Bang Jo. Asik. Yen awan Yen awan aku ra doyan mangan, yen bengi turu tansah klisian. Sing tak pikir Sing tak pikir rondo teles etan dalan dadi manten dadi manten sepasar kok wis pegatan. Putut manggung Putut manggung pawukir as marandono atiku bingung atiku bingung Mbak Eka duwe sapa. Udan deres Udan deres nduk ing mangsa ketiga rondo teles rondo teles ketok-ketok eneng mata. Lara bronto disuntik ra Turu jam 8 ketok-ketok lambemu. Turu jam 9. Turu jam 9 ketok-ketok neng moto. Turu jam 1. Turu jam 1 lampune terus tak pateni. Hey! Yo! Ho ah ho eh. Masih bersama New Kalista, didukung video syuting Tresnyo Production ingkang mapan wonten Jalan Muhammad Jupri. Yo, spesial buat Mas Kencu. Yen awan Yen awon aku ra doyan mangan, yen bengi turutan saklisian. Sing tak pikir, Sing tak pikir rondo teles etan dalan. Dadi manten. Dadi manten sepasar kok wis pegatan. Kutut manggung. Kutut manggung pawukir as maradana. Atiku bingung Mbak Eka duweke sapa. Sing tak pikir, Sing tak pikir rondo teles silok. Teles ketok-ketok neng moto. Oh ah, oh eh. Loro kangen disuntik kok malah nemen. Loro rindu dijamoni tambah ngeluh. Bisa mari yen Mbak Eka dadi bojoku. Oh ah, oh eh. Jam 7 ketok-ketok lambemu. Turu jam 8. Turu jam 8 ketok-ketokan mripatmu. Turu jam 9. Turu jam 9 tak elus-elus eneng dodo. Turu jam 1. Turu jam 1 bantal guling tak keloti. Ja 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 ja. Ya ha ha ha. Minangkani pamrut saking paguyuban Ngudi Rukun, semoga makin ngrembaka makin guyub rukun Mas Kencu. Nggih. Napa boleh Mas Kencu? Pokoke iki tak seneng-senengke grup Ngudi Rukun. Mas Sunar sugeng rawuh ugi Mas Sunar. Mugi-mugi paringi sehat-sehat. Napa melih Mas Kencu? Tak turuti nggo tombo seneng. Ayo Mbak Eka jumeneng minangkani pamrut saking Mas Sunar menika lagune Podang Kuning. Silite ireng. Ha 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 ha. Yo, hae. Ayo Mas Nondil, digoyang Mas Nondil. Yo, yo, ho, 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 ho. Spesial buat Lorong Wonogiri. Rokok Kang Mas Kardi. Kalian garanipun Ibu Lurah. Ho eh ho eh ho ah ho eh ho ah ho eh. Pak Rakina. Eh ha. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng angger-anggon ku goleki ora krasa. Esuk awan nganti wengi. Yo. Eh. sawang mbok aja ngece godang kuning agawe pikirku komeng Silet. Silet ireng tak sawang endah manis. Ibu bunga. Ibu bunga yen kelakon nyanding selera. Hey! Ora bakal atiku Pamundhut-pamundhut kawula Bapak Sunar. Semoga selalu diberi sehat-sehat, diberi murah rezeki, bagaikan air yang mengalir tiada hentinya Mas Sunar ya. Dan dodole laris manis. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Ha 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 ha. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggon ku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Yo. Elo kahe tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komeng. Sleret ireng. Silet ireng tak sawang endah manise. Ibu bunga yen nglakon nyanding slirane. Ye! Nggih. Niki kalih ngrantu rawuhipun pinanganten sarimbit saderengipun rawuh monggo dipun libur ingkang wonten dapur saha wonten ing jayengan. Ngersake napa Mas sing ten jayengan Mas Parjos, Mas Suripto Prawan Kalimantan. Ayo Lina jumeneng kene Nduk Cahayu ya. Minangkane. Minangkane sinten, Bos? Oh, niki. Nggih, niki Mas Karsimin bosku sing ana Takalar dia oh Galesong diparingi sik lagune Rungkat Mbak Eka. Bar iki Mas sapa iki Mas Alicia Alea request Birunya Cinta nanti akan kita hadirkan. Dan juga ada minta request lagu Lintang Semuro. Spesial buat bosku yang sedang bekerja mungkin di Galesong. Kita hadirkan lagunya Rungkat, semoga bisa terhibur. Kasih job lagi bosku ya. Yuk. Pakok. Minangkani request saking pepunden kawula ingkang kinurmatan Bapak Karsimin talasan ibundanya. Semoga diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki, dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Amin. Rungkat ente-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang, bondoku melayang, teko tenang, tangis-tangisan. Rungkat ente-entean, tresno telasku mung tinggo teladan, stop mencintaimu, gawe aku ngeluh. Sing duwe bokong semok sa Indonesia, bro. Spesial buat Pak Karsimin. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, nanti ra krasa dilarani. Pancen ku aku iku salah, terlalu percaya mergo wong nyawang rupa. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkat ente-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang, bondoku melayang, atiku tenang, tangis-tangisan. Rungkat ente-entean, tresno tulusku mung tinggo teladan, stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Kalista campur serinya Indonesia didukung video syuting Tresno Production. Gambarnya jernih, harganya bersih, murah meriah, tiada bandingnya di seluruh kota Makassar yang sudah terkenal dari desa-desa sampai di kota-kota. Tresno Syuting Production. Oh, ah, oh, eh, eh, ah, eh, oh, eh, eh, Mungkin ah, oh, eh, aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, nganti ra bisa dilarani. Pancen aku iku salah, terlalu percaya. terima kasih tadi request Bapak saya yaitu yang sedang di Galesong. Bapak Karsimin sebelum pantun cinta yaitu dari Mbak Alesya Alia yaitu request lagunya Nemen. Nemen Mas Triyono. Mbak Alesya itu lagunya apa tadi? Cinta tak terpisahkan. Utuh. Dicari dulu tadi. Halo Mbak Gia Asih Pratiwi. Ayo Mbak Gia Asih Pratiwi dulu nemen dan juga Mas Triyanto. Haruskan habis ini pantun cinta yaitu Bang Parjos. Oke, satu persatu. Insya Allah kita bisa hadirkan. Terima kasih Bunda Catur yaitu Cinta di Matu. Oke, lagu baru. Aswi. Request spesial buat Mbak Agia Asih Pratiwi dan Mas Triyatno. Semoga bisa terhibur bosku. Masih bersama Campur. Halo Mbak Sri Nabila, Bunda Catur, Mbak Wijati, Wajah, Sugeng Ejang. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji penak elehmu mblenceni janji kowe teko nglarani usahaku wis ra kurang kurang kematiku wis pol-polan pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Wasik. Kowe konangan kendaan ngomong jalukmu piye Mbak Alesya Alia yaitu birunya tak cintaku. Turutane Sebentar habis ini. tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa lagu mertahanke kowe kowe malah ngepoti liyane. Spesial lagu ini buat Mbak Asih Gia Pratiwi. Semoga beliau diberi kesehatan, diberi panjang umur, diberi murah rezeki, dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Dan semoga usahanya selalu lancar dan sukses buat Mbak Gia Asih Aku Pratiwi. kepaan Wah, ah, wah, eh. Ya, eh, eh, ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa lagunya Mas Parjos Pantun Cinta. Dan ada juga Mas Suyono Bowo minta lagu Lintang Asmoro. Monggo Mas Parjos Pantun Cinta dulu. Habis ini Mang Somo Ireng yang punya danyangnya Ngudi Rukun. Ini aslinya. Oke, terima kasih kepada khususnya hadirin tamu undangan yang berbahagia. Satu persatu sudah kita hadirkan kepada panjenengan semua, semoga bisa terhibur. Bersama campur serinya Indonesia. New Kalista didukung video syuting Trisno Production yang tinggal di Jalan M Jupri. Ini Suyono Bowo Paitron. Request lagu Lindang Asmoro. Akan didangkan duet maut bersama Bang Jo. Sebentar lagi sholat duhur akan segera dimulai, maka dari itu kita akan pending sejenak, nanti akan dilanjutkan kembali. Lintang Asmoro spesial buat Suyono Bowo. Semoga lagu ini bisa terhibur kepada beliau dan semoga diberi sehat selalu dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Yeay, wasik. Spesial buat yang punya warung Wonogiri, rokok Kang Mas Sukardi. Semoga laris manis Tanjung Timbul, dagangan habis, duitnya ngumpul dan cepat menikah lagi. Hei, iya. Salah. Mama. Yang cepat beli rumah lagi. Wasik. Ada Mas Bowo. Siang toro mung eling manis sing ati, tresnomu bisa anduweni marang sang dia sulasmi. Hey! Rasa kangen Wasik. Bersamamu di rukunnya Kota Weru Tengklek Indonesia Jawa Tengah. Ketua Bapak Ketua Suryo. Janji supaya mukti supaya pati. Spesial buat Bang Suyono Bowo. Masih bersama campur sarinya Indonesia, didukung Trisno Syuting Production. Spesial lagu ini kita persembahkan buat Mas Suyono Bowo. Ada Danang Alvin Vino lagunya Loli Janjine. Asik. Mas Sukin yo Mas. Saksi. Ya, terima kasih karena waktu sholat duhur akan dimulai, maka kita pending dulu, nanti akan dilanjutkan kembali. Terima kasih. Iya oke, pada hari ini tamu undangan yang berbahagia. Karena sholat zuhur sudah selesai dengan khidmat, maka dari itu acara hiburan akan kita lanjutkan kembali. Masih bersama campursarinya Indonesia dan didukung video syuting Tresnio Production. Para tamu hadirin yang berbahagia dipersilakan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Saya mewakili dari tuan rumah Bapak Widodo beserta Ibu. Apabila hidangan kurang enak, tempat duduk kurang sedap, saya selaku mewakili tuan rumah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan kita lanjutkan kembali satu demi satu kali sudah kita hadirkan bersama musik hiburan, yaitu campursnya Indonesia yang didukung Dosting Production akan dilanjutkan kembali. Oke, Bapak Ibu hadirin tamu dan yang berbahagia akan menjebak lagu Bu? Belum? Oh ya, kalau belum akan kita isi lagu dangdut, yaitu penulisan lagu dangdut nasional, yaitu itu ikan dalam kolam dulu, baru lagu-lagu Jawa. Mbak Eka Sanjaya Lopez dipersilakan untuk berdiri. Sekali lagi kita ucapkan selamat datang pada tamu hadirin undangan yang berbahagia. Dipersilakan mengambil tempat duduknya masing-masing dan mencicipi hidangan yang telah tersedia. Ikan dalam kolam. Cek cek. Adik-adikku yang sedang tersenyum, nanti kita persilahkan untuk menyumbangkan lagu ya. Kayak artis-artis, artis-artisnya Kota Makassar. Di dalam kolam. Ikan di dalam kolam. Ya. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Hey, goyang dong. Ya salam. Ya sayang. Jangan dulu, janganlah diganggu. Hey, ho, ah, ho, eh, go. Biar Oke, luar biasa suara masnya didengar dengan artis-artis kita yang andal. Adik kita mau menyumbang lagu, dipersilahkan. Ini kayaknya artis juga. Senyum dong. Ah, senyummu membawa dompetku robek. Mau menyanyi adek? Iteneng iten ribolo. Mbak Lolipa. Apa bisanya dong? Jangan cuma karaoke di kamar mandi dong. Di sini harus menyanyi boleh? Ayo, berdiri siapa namanya? Indri. Adi sempat biar Indri akan hadir bersama New Kalista Entertainment. Oke. Ya, ayo enggak usah malu. Daripada kamu oh enggak tahu menyanyi. Kalau enggak tahu menyanyi nyawer saja. Mosok cantik seperti tidak bisa menyanyi. Tena iseng injo. Oh tena iseng. Atau request lagu apa? Request lagu Bugis Makassar? Tidak? Menonton Ji? Oh iya. Oke. Sekarang berhubung tamunya masih bergabung, kita kasih lagu Iteneng Iten Ribolo, atau nanti lagu itu dipending dulu. Kita dadut-dadut nasional dulu. Lagunya Kerinduan Kering. Ayo Mas Riono. Mana kita undang Mas Riono di spot. Ya, ini artisnya dari Kota Bugel Galsari Baru, Sukoharjo Makmur. Mana Mas Riono? Tadi malam katanya suruh manggil, sekarang kita kasih kesempatan. Belum ada? Tadi sudah ada kelihatan di sini. Artisku maju satu di sini, lagunya Kerinduan. Rindu sama siapa, Dek? Sama pacarnya sudah ada belum? Asik. Wow. Hey. Ha. Hey. Ha. Hey, sini Mbak Ira. Hey. Mamet. Ayo sini dong. Hey. Kita berapkan buat Ibu Ketua SH 04 Kota Makassar, Ibu Dodi. Hey. Ya. Ya. Sugeng siang. Betapa hati rindu pada dirimu. Goyang dong. Duhai kekasihku, Hey. segeralah kembali pada diriku. Duhai Arjunaku, Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Hey. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, Hey. supaya kita dapat bercinta bercinta lagi di mana sayang? Di hotel yang dulu. Hey. Asik. Ya, hey. Wasik. Cewek mau nyanyi? Cewek mau nyanyi, cewek? Tidak ya, malu-malu ya. Goyang dong Mbak. sayang. Sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Ada Tresno Studio. Gelisah, hati gelisah sejak kepergianmu sayang. Oh tak sabar, aku tak sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Oh, semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi. Di mana sayang? Di hotel yang dulu. Ja ja oh, ja ja oh. Ja oh, ja ja ja. Baik. Nuwun, atur sembah nuwun nggih. Oh loro-loro apalagi masih gen Pak tengok-tengok. Oh ya asik. Oke, terima kasih kepada tamu hadirin yang berbahagia. Kita ucapkan selamat datang Mbak Eka. Ini Mbak Eka yang cantik, sama-sama Mbak Eka penyanyiku juga, sama-sama bokongnya gede. Bodinya luar biasa. Sekarang kita undang yang gitar Spanyol dulu Mbak Eka juga. Oh, gak ada, oh Mbak Eka, Mbak Lina juga dua, duet. Oh iya, apa lagunya Mbak? Ada Itanang. Ah, Endra Itanang, Itan Ribolo nanti itu kalau temantennya datang dulu, itu dipending dulu kan penampilan belum ada. Lagunya siapa yang punya? Masih Dadut karena campur lagunya habis ini lagu Jawa dikolaborasi. Ya. Sugeng. Napa lagunya Mas? Oh bojo telu. Apa bojomu tak silie apa bojo telu? Bojomu tak jilie. Ah, kan ada tadi yang minta cinta jauh di mata bisa. Oh cinta jauh di mata. Lanang wedok tapi aku urung apal. Ah dipecat. Sutres apal. Ayo. Oke. Sepindah malih ngaturaken sugeng lenggah para tamu ingkang dahat kinurmatan ngaturaken sugeng lelegahan. Ingkang kanthi mardu-margi ing pangalasa sinambi ngrapi pasugatan ingkang sampun sumadyo. Mbok bilih kula mewakili saking tuan rumah daharan saunjukan saha papan panggenan kirang nuju krum lan kirang samukawisipun kirang mrani pekelipan saya kula tansah nyuwun agunging pangksa ingkang agung. Bendang mari lek. Wilujeng siang, wilujeng dedaharan. Masih bersama Campur Sari New Kalista Indonesia. Monata. Apa karise urip kudu pisahan, keturutan nyanding temaing bojo ra kaleksanan apa garise urip kudu pisahan. Sing sabar yo Mas. Ojo cilik atimu aku ngugemi sumpah prasetyo iki tulus lan suci senadyan aku bisa ora bakal lali. Ojo cilik atimu aku ngugemi. Goyang baso. Hey, oh, eh, eh. Lungaku mung golek pakaryan kanggo sangu bebrayan ing ati iki sayang ora medhot katresnan. Dongaku uga nyekseni Gusti paring rejeki neng jero ati iki kangen enggal bali. Sakno sakno. Yo. Najan aku ing manca ra megat tresno, tresnoku mung sliramu ra bakal liya. Bebarengan gondeli sumpah prasetyo muga dadi jodoh ing salamiyo. Yo. Apa garise urip kudu pisahan tresnoku lan tresnamu ra keturutan nyanding temahing bojo ra kaleksanan apa garise urip kudu pisahan. Ojo cilik atimu aku ngugemi sumpah prasetyo iki tulus lan suci senadyan aku misah ora bakal lali. kudu bisa. Ojo cilik atimu aku ngegemi sumpah prasetyo iki tulus lan suci senadyan aku bisa rebek lali ojo cilik atimu aku ngegemi. Asai. Lungaku mung golek pakaryan kanggo sangu bebrayan. Ing ati iki sayang ora medhot katresnan. Nyekseni pasti paring rejeki ing jero ati iki kangen enggal bali. Najan aku ing manca ra megat tresno, tresnoku mung sliramu ra bakal liya. Bebarengan gondeli sumpah prasetyo muga dadi jodoh ing salamiya. Muga dadi jodoh ing salamiya. Sembah nuwun. Oke, matur sembah nuwun minangkani request saking pepunden kawula. Menika Bapak Sunar sampun kawula aturaken menika minangkani pamundhut saking Mas Kecuk. Kecuk Ferdinand bosku. Oke, akan kita hadirkan yaitu lagunya Gubuk Asmoro. Ayo Mbak Eka yang punya bokongnya gede di seluruh kota Makassar berdiri. Artisnya handal New Kalista. Oke, sama Mas Dadi, Bapak Kang Mas Ketua S1T 064 Kota Makassar. Lali janjine, oke. Sanjaya. Cek satu, Gubuk Asmoro, Mas Kecuk Ferdinand. Habis ini izin siap pimpinan. Selamat bertugas. New Kalista, pemersatu bangsa Indonesia, seluruh kota Makassar. Gubuk Asmoro, mohon izin dan dipersilahkan duduk dan mencicipi hidangan yang telah tersedia. Saya selaku mewakili dari tuan rumah, apabila hidangan, tempat duduk, minuman kurang mantap, saya mewakili dari tuan rumah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yuk, ha, ha, he, he, ha. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng jaga kebak tulisan warna abad tanda ise sayang. Yo, hey. Ayo Mas, monggo Mas, Mas Dimas selamat monggo. Tanpa klasa betapa Aku bukae kepacrita wayah wengi nganti kakat rina. Jeng, Dalem ini New Kalista luar biasa. kandhane. Diundang Bapak Widodo membawa artisnya papan atas semua. Pokoknya nanti itu saudaranya Bapak Widodo paling tidak kalau acara selesai harus nyawer. Iya, betul itu. Ya ya ya. Ya. Ah, lanjut. Catatan sajroning ati. Eh, Catatan luntur saya mati. iya iya iya. Iya iya iya. Aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara. New Kalista campur sarenya Indonesia. Au au. Iya iya. Eh eh oh oh eh eh oh oh eh eh. Iya iya iya. Iya iya iya. Rande yang rande yang tunggal. Eh eh ya masuk. Yen lewat aku kelingan. Kae. Gubuk kae biyen tak goleren. Iya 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 iya. Ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih awan. Ayo Mbak Eka. Jenenge Yo yo yo. Ya ya. asmara. Piye kae? Nanggoan tresno. Iya iya iya. Tanpa bantah. Monggo Bapak Sonet dherekaken sugeng kondur nggih. Nggih. Betapa Monggo Mas Yatno nggih. asmara. Monggo Mas Moro nggih. Yo. Aku pokawe nyimpen wati. Awewe biyen tumeka saiki. Aku pokae kepacrita wayah wengi nganti kakatrina. Ae ae. Ae. Ya silakan anak remaja atau sinomane menika ingkang sampun kedah dipun kukut rumiyin. Bilih sumangga Mas Suripto kakeraken dumateng anggotanipun. Nah, kersanipun ing samangke menawi nenggo tamagung kadang besan kinasih mbok menawi kirang langkung tasih setunggal jam. Nah. Lah sumangga. Catatan sajroning ati. Eh ya yo. Luntur saya marani. Iya iya yo. Iya iya yo. Aku kowe dadi garwa mergo leren ane gubuk asmara. Tambah siji kan. Taman Jeruk Mas. Wah, aku pengen duet terus papan atas New Kalista. Apalagi Mbak Lina. Wuh. Sampai istri saya itu kalau sama suaranya Mbak Lina terkagum-kagum. Betul Mbak, serius ya. Sukses untuk Mbak Lina. Kaget. Neng kutha Solo, Nduk. Nyawiji kalian New Kalista badhe ngaturaken Taman Jeruk. Bilih kelersan dulur ingkang saking Solo menika wonten lagunipun Taman Jeruk. Taman Curug ing Teuta ing kutha Solo. Papan kreasi modal lan budi sing tuwa-tuwa walinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa walinge aja nganti lali yo. Baik, itu tadi Taman Jeruk diaturkan tentunya menika kagem dulur-dulur Bapak Widodo ingkang mijil saking Solo. Ah, kalau kok kalau inci napa Dewi? Dewi ngene nggih, ingkang terbang langsung nuju mriki alhamdulillah kanthi wilujeng. Sapunika nembe mbok menawi gantos busana semangke awit badhe nampi karepun kadang pisan kang kinasih. Kan menawa kesanipun regeng selak mboten kiat kula tingali. Wah, aku ada nembang. Ayo kancaku sing keamananku dhewe supaya karo Pak polisi iki wis boleh di monggo Pak. Engko ndak kurang gayeng ya. Oh, Pak Sambu. Aja Pak Sambu to, Pak. Iki Pak Paryono. Iku ndak. Monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng para sarastaya. Pepanggihan malih kalian New Kalista. Sing mriki napa tae? Anu sing anu gowa nggih gowa gowa. Gowa niku mengke kan. Iya Roro Jonggrang minangkani pamret saking Warung Wonogiri. Oh oh iya, oh oh iya. Masuk Pak. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Keluyuran Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Mas padakno Waspadakno prajuritmu kalah perang. mula kowe Mula kowe dadi wanita kayongan. Jaka bendong kowe aja kumalungko. Perang iki kanggo kudu rampung. Bila pati Kang Mas Prabu Kumala kang wis seda lapo ing wana segara. Yo. Tobat-tobat kowe wanita kemarang. Apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe Aku duwe aji sekti Bantawasa. Roro Jonggrang manut sampun garwa. Jaka Pendong aku terpepepana Candi Sewu Anak sewu. Sewengi kudu dadi Iya Jonggrang penjalukmu tak turuti. Ya Oh oh iyo oh oh iyo ah. Yo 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 Masuk Pak. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Pancen kok Pak. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Tobat kowe wanita kepareng. Kok bisa? Apa ora ngerti yen Bandung lanange jaga. Oh alah. Putra Ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro jonggrang manut sondo garwa. Joko Bandung. Aku darbe bebono. Apa to njaluk? Anak sewu Anak sewu ya. sewengi kudu dadi. Iya jonggrang penjalukmu tak turuti. Ja ja ja. Matur. Oh, pamundutan ri. Monggo Pak Paryono kula suwun lenggah rumiyin mangke dipun lajengaken awit menika wonten pamundhut saking Ibu Ranti. Kala wau Bapak Kardi sampun kaaturaken Roro Jonggrang. Lajeng menika kalajengan Ibu Ranti ngersakaken hangenteni ya. Buat ibu-ibu Pertiwi selamat bekerja membantu keluarga, sukses selalu. Monggo Jeng Lina noni dawuh saking Ibu Suranti. Nah, mangke pekawisan mangke dibadhe dipun tambahi. Mangke borongaken kan bose mawon. Nah, semoga tentunipun kaaturaken dumateng Ibu Ranti lan sedaya ibu-ibu Pertiwi menika wonten kintunan lelagon judulipun Hangenteni menika mbok menawi ing samangke saged tangge jampi sayipun anggenipun sabantu bot repotipun Bapak Widodo sekalian Ibu. Sumangga jeng. Saya ralat bukan hangenteni memanikmu, sorry sorry. Memanikmu. Wah manuk, manik kok manuk. Wah aku tak plesetke sida. Nggih menika. Walah. Nggih, memanikku. Memanikmu. Monggo. Pak Sambo bisa? Bisa. Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu. Pindharatna kan katon ngalilo pawelingku mugi tansah eling senajan adoh rasane tansah sumandhing yo. Rino wengi aku mung tansah ngenteni. Tanpa ngidam tetesing tresno kang satuhu dadi tetaline atiku kang tansah nandang Goyang dong. Hey. Spesial minangkani panyuwunipun Mbak Ranti. Menika Roro Jonggrang memanikmu. Menika buat ibu-ibu Pertiwi. Wong kuning gembang jroning atiku asiku angrenggani dadi tetaline aku kang nandang broto Lilanono lilanono asih mring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimilan mintono. Oke, Lewong. Hey. Atiku kawayang yen katambo hanglayo. Asik. Hey. Asik. Menangani pamrih saking Ibu Lurah menika Ibu Ranti. Warung Wonogiri Mas Slamet. Saweran masuk 200.000. Hei, ha, ha, ha. Nanti ditransfer. Timpet bose. Ya. Mung sliramu kang dadi mani ing kalebu. Pindha retno kan katon ngalilo pawelingku mugi tansah eling senajan adoh tansah tansah sumanding. Yo Mas Dario rondo kepiting aku mung tansah ya makan dulu. Hei ha oh tanpa ketahan idam tetes sing tresno kang satuhu dadi tataline atiku kang tansah nandang kasmaran. Wong kuning gombang jroning atiku asikku kan ngrenggani dadi tetaline aku kang nandang bronto lilanono asih mring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimi lan mintuno. Hey hey yeah. Ha eh ha eh ho a ho eh. Samudra lalu pating asmara amba ing prasetya tandha anteping tresna sineksenku mung hanggeret mandung ati kekuyang yen katambo anglayo. Ja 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 ja. Oke, sampun ngaturaken pamrit Bu Ranti langkung rumiyin. Nggih, Menika Mas. monggo kok kesesa kondur. Badhe kondur janipun Karawuan, bose. kersake lagu rumiyin menapa kok. Oh alah. Oh nggih. Menika Bilih. bose martabak, Mas. Inggih menika Raja Martabak Pontiku. Iya. Menika Bos Ikin kalian Ibu Puji mbone mengke badhe ngersakaken lagu kasmanggaaken lewat penyanyinya all artisnya New Kalista. Yang merajai Pongtiku. Yang Mas. merajai Pontiku. Bukan di Pontiku, di Jalan Suni di toko Mursalim yang luar biasa, Jeng. Lah iya toh. Kalau ndak salah itu cabangnya sudah 5. Mangke nek butuh karyawan, Pak. Oh niku kalau Ngersakaken lagu napa? Monggo. Napa, monggo Bu? kersake lagu napa monggo. Pupung diaturi kalian Jeng Lina. Napa, Pak? Nggih. Oh nggih. Perahu layar oh nggih. Perahu Monggo. layar. Iki kula pitados akhire Walah. bos masjid martabak iki ngoten iki. Diparingi penyanyi kula. Nah. Sembah nuwun ya, Pak. Lemah ngoten teles. niku. Engko ndak aku engko didukani Bu Lina engko nek radian. Wah, matur nuwun. Kunjuk dumateng bos RM Raja Martabak Pontiku sekalian Ibu, mugi tansah awet sehat, murah rezeki tur panjang yuswa kagungan acara nimbali New Kalista. Iya. Lewong, napa? Oh, perahu layar. Badhe kaaturaken Bos Sikin kan Bu Puji, Spesial bos martabaknya. Bos Martabak Mortiku. Juga di Jalan Sunu, juga ada di Gatot Broto 5 cabangnya. Iya, Mas. dhisik gembira alerap-lerap banyune segara Anglia numpak prau layar ayo oper Ing dina Minggu ke pariwisata Alun praune wis ya banyu pinala ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lukrah lesu ati jawel mas jebol wis sore witing kelapa katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Spesial buat bosnya martabak Pontiku. Yo Mas yo. Tasih nenggani. Yo kanca ning dhisik gembira alerap-lerap banyu ning segara Anglia numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata Alon praune wis piak banyu pinola ora jemu-jemu karo mesem goyo ngilangake rasa lukrah lesu ati jawel mas tak jawel dhewe witing kelapa katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe ya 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 ya. Sampun kateraken Bapak Sampun, Pak, Bu. Siki Tuanipun Puji bos martabak sing merajai di Makassar luar biasa. Lan ugi kula minangka wakil saking Bapak Widodo ngaturaken matur sungut ageng panuwun dumateng Bapak Haji Mardi sekalian Ibu ingkang sampun kala wau repot-repot menika ngeteraken atmaja penganten kanthi wilujeng lemah teles gusti sing bales Bapak Haji Mardi sekalian Ibu. Kalajengaken kala wonten pamrut saking pundi Kang Mas Jo? Oh, Kang Mas Katno ngersakaken lewong disragen nggih. Ayo Mbak Eka, wah iki jan penyanyine sing kartengah yutonan kabeh. Wah, pokoke papan atas ya, pokoke. Pokoke Mas Bangjo ngetoke pengeram-eram. Harus dulur dhewe kaya nggih. Dan juga terima kasih pada lingkungan di Ujung Pandang Baru. Tentunya Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RT dan semua teman masyarakatnya atas dukungan kerja. Menangkani pamret saking pepundan kula King Jawa. Bapak Sukatno, lagunya Lewong di Sragen nggih. Yo. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Sepisan ketemu wong ayu tak enteni Tansah utuh ati. Monggo nggih, mangke pokoke Mbak Arsi sugeng rawuh. Mas Jumbadi ngaturaken sugeng lelenggahan. Sing kalebu Iya ayo, iya ayo. Lir ngoyahi sagara datar bisa loloke atimu suwe Hey, Siti Dandang, Siti Dandang, Siti Dandang. Hey, hey, ho, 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 Siti Dandang, Siti Dandang, Siti Dandang. Monggo Bapak Jum, lan Ibu. Kasuwun dan Monggo Mbak Arsi. Sugeng rawuh Mbak Arsi. Wah, jan kayeng. Ki minangkane Mas Slamet, Mas Dimas Slamet niki Mas Katno keng Jawi adoh-adoh ing mriki nggih menika ibarate berkahi putranipun. Sabda Pandita Ratu mung sliramu muga dadi jihanku. Mugi Gusti nyitae tresnaku kang kinawa mati. New Kalista campurannya Indonesia. Awut, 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 awut. Ya. Penyawernya datang. Penyawernya datang. Ayo. Ya ya ya. Ya ya. Saudara dari Jawanya, silakan. Sawernya segera dikeluarkan. Ayo. Ini adalah kakak-kakak dari Bapak Widodo. Ayo. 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 Ah, jatuh jatuh. Pokoknya nanti setelah acara lebih rame, lebih seru. Silakan bapaknya. Wah, iki rezekine Mbak Kina. Ini belum Mbak, ini baru awal. Ini baru nanti awal setelah acara pemanasan. Pengantinnya datang selesai lebih seru. Ini Seru. cuma ya. Iya. Sabda Pandita Ratu mung sliramu dadi sisi aku. Sesuk play, sesuk play. Mugi Gusti Ngilati tresnaku bakal kinawa mati. Inilah bos-bos dari Subang, bos dari Subang. Niki Mas Slamet diwacake riyin niki Oke. diwacake. Ini ampun kesorien, menika bos dari Subang tentunya harus dimeriahkan. Ini masih ada lagu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking kula Bapak Hardi Slamet Pongtiku. Kula tujuaken dumateng Bapak Widodo sekalian lan kabeh Mas Dadi dan Mas utawi Mas Dadi, kabeh Mas Dulur Dadi mestipun. Nyuwun lagu Podang Kuning karo Jambu Alas. Oh nggih, Podang Kuning karo Jambu Alas. Oh, monggo. Monggo. Monggo Mas kaaturaken podang kuning rumiyin. Sawerane ilang. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Hir, hir. Iya, iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng. Mubeng-mubeng mider anggonku goleki. Ora krasa. Ora krasa esuk awan wengi. Eman-eman yen nganti tinggal wong liya. Kleyang-kleyang tak sawang ning jane ngempang. Kekancangan tak rindik saka kaduhan. Disarami ngoceh dheweke ngaleh benjokan. Yo gelo kae. Kok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komen. Silet ireng. Seret ireng tak sawang tambah manis. Bunga Bebunga yen kelakon dadi bojoku. Ora bakal atiku dadi yang liyang. Yen si podang andut tati kepranan. Ora ora mendung atiku sangsaya tutru. Nasranani son pikat polote bejo. Masuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng. Mubeng-mubeng mider anggonku goleki. Ora krasa Mas. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti tinggo wong liya. Kleyang-kleyang tak sawang ming jane ngembang. Kekancangan tak rindik saka kaduhan. Sarwe ngoceh dheweke ngaleh benjokan yo. Gelo Kae tak suwun ambok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komen. Sleret ireng. Ireng tak sawang tambah manis. Ipa bunga. Bebunga yen kelakon dadi bojone. Ora gampang dadi yen si podang andutut ati kepranan. sampun kaaturaken pamrih saking Bapak Hadi Slamet, warung bakso Deni Pontiku, Tasis Tunggal, Jambu Alas nanging kula selani rumiyin kersanipun mangke mboten jenu. Monggo Raka Mas Darno kula suwun jengkar saking palengan tansah paring dana swanten lumantar campur sari New Kalista campur sarinya Indonesia. Kalian nenggo rawuhipun kadang pisan kang kinasih ing samangke mbok menawi menawi sampun kacekapan inggenipun ngadi busana keparo mangke Bapak Widodo nelpon kali kadang pisan. Mbok menawi sampun nganggenipun ngagem busana sampun kacekapan kalau wau manti-manti saged nelpon mangke badhe tindak mriki. Sumangga Raka Mas Darno keparenga jengkar saking palenggahan menika nyawiji kalian New Kalista campur sarinya Indonesia. Ampun kuatos Bapak Hadi Slamet Tasis Tunggal. Silakan kita sambut saudara kita Darno adalah salah satu juragan sari laut yang di Jalan Ujung Pandang Baru juga bos menika gado-gado ingkang kondang kaloka. Monggo Mas Darno nyawiji kalian New Kalista campur Indonesia. Monggo. Ngadeg kabeh. Panjake yo ngadeg menoleh. Kempling maneh Bayu. Lalu nggih ngaturaken sugeng rawuh para tamu sedaya kawula turun sugeng lelenggahan. Niki Bapak Sutresno yang punya warung bakso dan dipangsit bos gilingan pong tigo ngersakaken lagon ngudang anak dan kijing miring. Niki Mas Demang tasih setunggal. Ndak pundi Mbak Ayu Badhe tindak pundi? Badhe di pasar, Mas. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean. Dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku lo purun grencangi. Klerasan Mas alias Eh, ha, oh, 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 oh. Pancene kathah rada kabotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi. Opahi apa, Mbak Yu? Ana wae to, Mas Eh, Darno. enak tenan Mbak Yu, Mbak Yu. Topil wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan? Ampun gelo Mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo anyaran lan Sakno, sakno. dina yo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing. Perawan rondo kanggoku rapati penting. Ning Samarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Aja sumalah ya ben rada dijamin penting. Aduh, Kempling ya, Mas. Tambah lagi. Nggih. Lanjut alat Mas Darno. Oh sampun nggih niki wau Bapak Hardi Slamet ditujukan kagem panjenenganipun Raka Kang Mas Dodi lan ugi Bapak Widodo ingkang kagungan dalem sa Ibu Sularsi ngersakaken lelagon Jambu Alas tesih setunggal. Sak mangke nika Bapak Sutrisno yang punya warung bakso Jalan Pongtiko dan Pangsit dan Bos Gilingan Pasar Terong, yaitu ngundang anak dan kijing miring. Diatur kese ijik siji. Wah, Jambu Alas Mas Hardi Slamet bar iki kijing miring karo ngundang anak. Ah, bar iki tak serahke karo Dimas Slamet pokoke kula ken ngemsini ngantos sak paripurnanipun adicara. Ayo Jambu Alas Mas Darno rencangi duet napa Mas Slamet monggo. Mas Slamet monggo. Jambu Alas menangani pamundhut saking Bapak Hardi Slamet ditujukan kepada Mas Dodi dan juga ingkang hamengku gati Bapak Widodo dan Ibu Sularsi. Sesuk esuk tak Eh, ah. baleke. Barsi. Kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyune. Iya iya iya. Iya iya Tresno lan iya. kasih kasih sayange. Kasih sayange. Karep atiku kelakon dadi bojone. Bojomu tak cilik yen ra penak tak balekke. Weh, ha. Sayange wis duwe bojo. Ora popo ora popo. Ananging aku wis kadung tresno. Iya iya iya. Nelongso Nelongso. rasane ngati yen aku ra kelakon melu nduweni. Wah, eh. Wasik bersama campur sarinya Indonesia. Pala. New Kalista. Yeay. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada ular, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ing batin yen kula sida dikawin. Tekad ing ati ora bakal loro ganti. Wah, Sumpah ing batin arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas manis rasane, senajan tilas tak enteni randane. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah gemuyune. Tresno lan kasih, kasih sayangi, kasih sayangi. Karep atiku klakon dadi bojone. Oh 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 oh. Ah ah. Jambu alas kulite ijo, sing dikagas wis duwe bojo. Ada ulang, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ing batin yen linae jati digawe. Tekate ati ora bakal loro ganti. Sumpah ing batin arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas manis rasane, manis rasane. Senajan tilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo, Ora popo, ora popo. Nanging aku wis kadung tresno. Iya iya iya. Nelongso, nelongso rasane ngati. Karep atiku klakon melu nduweni. Ja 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 ja. Yo nggih niki wau minangkani pamrih saking Bapak Ardi Slamet dan ditujukan kepada Kang Mas Dodi, yaitu Ketua Sejahtera T064 Kota Makassar, Sulawesi Selatan sampun kawula aturaken. Niki minangkani request saking Roko Kang Mas Sutrisno ingkang kagungan warung bakso lan pangsit Jalan Pong Tiko nika ngersakaken lagon Kijing Miring lan ugi ngudang anak menika ingkang kagungan bos bakso gilingan Pasar Terong. Monggo konjuk wontenipun Roko Kang Mas Sutrisno. Mugi-mugi saged kangge jampi saya. Mbak Lina diajeng monggo. Ngundang anak. Ayo yuk. Saweran masuk 200.000. Mas Haji Slamet masuk 100.000. Masuk kantong. Masuk kantong. Masuk silitnya Mbak Lina. Wol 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 wol. Empuk jeru. Tiu tiu. Ayo Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo. Kijing miring ngetun bali ngulon apa setyane kelakon. Ayo yo. Awan-awan jeneng karetan ning karetan akeh ulane. Rabi perawan kari koretan Mas. Kacek sithik pilih randane yo Mas yo. Kijing miring Mas yo. Kijing miring tembok ting jalone jare kapok njaluk meneh. Ayo yo. Aku emoh alas sepedane sayang ra ono bel kuning. Aku emoh karo slirane aku pilih karo randane Mas Mas. Ayo Kijing miring yo Mas. Kijing miring ngetan bali ngulon apa setyane kalakon. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring ngetan bali ngulon apa sediane kalah. Ya Mas, siji loro telu papat lima enem pitu Mas Mas. Ya Mas, Mas. Kijing miring ya Mas. Ya, ya. Kijing miring. Ye. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Nggih, tesih setunggal menika ngundang anak minangkani request saking kadang kula sepuh menika Raka Kang Mas Sutrisno ingkang kagungan warung bakso lan mie pangsit lan bus gilingan wonten Pasar Terong. Mugi-mugi diparingi seger kewarasan, paringi murah rezeki, panjang umur, paringi kemudahan sedayanipun, amin. Yo. Wonten Barsi. Wonten nggih Bu Arsi bar niki. Langsung Bu Arsi protelon prungkruk. Yo. Nak lanang lanang dhewe, nak wedok wedok dhewe, lanang wadon padha wae. Besok pintar sekolahe. Ayo yo, ayo yo, bocah bagus, aja mengkini. Dadi bocah sing wasis. Babaya ben kalis. Halo Mas Bedor request kucing. Siap Mas Bedor. Ya Mas, ya Mas, ngetan bali ngulon. Apa setiane kelakon anak lanang lanang dhewe, anak wedok wedok dhewe, lanang wadon padha wae. Besok gedhe dadi pegawe, awan-awan aja mangan nangka, mangan durene digawe jamu. Rabi prawan neng awak loro, rabi sinden neng awak mulya. Rama rama timun sigarane, ayo bangun negarane. Awan-awan aja neng karetan, neng karetan akeh ulane. Rabi prawan kari koretan, kacek sithik pilih penyanyi. Kopet penyanyi. Penyanyi ya gur karek turan. Ya Mas, siji loro telu papat lima enem pitu, anak lanang lanang dhewe, anak wedok wedok dhewe, anak lanang tak sekolahke, besok gedhe dadi pegawe. Aduh aduh sayang, tembok ting celone, jare kapok kok tambah maneh. Jare kapok tambah meneh. Nggih niki wau minangkani pamrih saking papunden kawula Raka Kang Mas Sutrisno ingkang mapan wonten Jalan Pontigo Bus Bakso Gilingan. Mudah-mudahan cepat beli ruko kembali. Ya sekarang Mas Jum, ayo Mas Slamet dicepeng miki diam sini aku tak leren sik. Tak ngeterke kursi. Matur suwun Mas Sutrisno pun ngasih rezeki. Wis entuk selipan wingi. Ya untuk selipan 250. Monggo Mas Jumadi karsan duet kalian ibu. Ha, monggo karsakaken kasmanggaaken lagu menapa badhe kaaturaken lumantar New Kalista campursanya Indonesia. Kalian nenggo raipun kadang pisan kang kinasih mbok menawi ing samangke sampun anggenipun ngadi busana penganten ing mriki kepareng Bapak Widodo mangke nginformasi kalian kadang pisan kula wau manti-manti pun mekaten. Menawi sampun kacekapan pun ngadi busana lajeng Bapak Widodo nelpon sudah selesai tinggal diaturkan Pak Saudara Besan segera mempersiapkan berangkat. Monggo Mas Jum. Silakan penyawer-penyawer dari Subang. Kesempatan untuk menyawer, mumpung ada artisnya yang cantik-cantik dan luar biasa. Ayo. Maju, maju. Manis dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem. Yen mesem manise ngungkuli madu. Saya pijet. Iya. Goyang yo, Mas. Ya, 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 Danang. Wis dikeki barang meneh. Eh ya, eh ya, masuk. Ngubengi kutha sateruse ning desa desa Neng desa-desa. Aja aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul. Enak. Lunga mangetan Surabaya terus nang Bali mangalon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta ya. Jebul ora ketemu. Aduh klinciku, aja beda aku terus bali neng Semarang. Klinciku ana kandang. Hae hae oh hae. Eh. Ser. Ya. Ya gorong puluh ramene sak pole. Wis pol. Engko tak tambahi 2000 nang. Angger cangkeme wi mengo. Nggih, mangke. Ya, gampang gampang. Buke gampang nggih. Buke teko sesuk kok. Mengke Ya, ya. dalu nek kirang tambah nggih, Bu. Nggih, tambah 500. La jebulane grusa-grusu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe sing kebanting Danang. Kok jeru? Kok jeru. Mangga. Ubengi kutha sateruse ning desa desa marga aku anggoleki Mas Darno piye? sing tak Lemes. tresnani klinciku ucul. Lunga mangetan Surabaya terus nang Bali mengulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta. Yo yo. Jebul ora ketemu. Aduh linciku aja beda aku terus bali ning Semarang. piyambake. Lah jebulane grusa-grusu keburu nafsu. Sesuk prei, sesuk prei. Wekasane Hei. Bakul pentol. Ragate akeh aku dhewe sing kebatin. Ja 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 ja. Wong kerok. Sisan yo, Mas. Gak sisan. Nggih, pungkrok sisan pungkrok. Iya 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 iya. Nggih. Make nyawer, Mak. Nyawer, Mak. Nyawere transfer. Ya dalah, belah dadi loro ka. Lho wonge loro. Lho, Wah, bingung. oh separo-paro, Suwek suwek ya? berarti. Suwek ya, Kak? Geger arep iki. Ya wis kek nemburi wae. Ya, masuk. Cah loro. Keringet nih. Nangis. Ya. Digoyang yo. Ayo Bu, goyang mriki. Monggo goyang mriki. Bu e monggo, Bu. Olahraga, monggo. Menen to keringet. Mamet. Ning pertelon pungkruk walingku karo aku yen njaluk dipethuk wancine jagone kluruk aku budal methuk kowe karo dengah-denguh. Rasa berarti kutu-kutu dan tatamu karo seliramu terang alit sing tak anti rina wengi kangen iki omongan to jampi tak sawang kembange kramu wong bagus kaya kita itu rasa sekesiram madu nalikane ana rangkulanmu. Hae, hae, hoa, hae. Entek nih, Kak. Ning pertelan nganti nganti semene ora tak laleni saben kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti tekan sore. Spesial buat Mbak Harsi. Heeh, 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 heeh. Digoyang yo. Mas Jumadi. Au au au. Ning pertelan pukruk walengku karo aku yen njaluk dipethuk. Inggih. Nuwun, lemah Matur sangat teles. Bapak Jumati sekalian Ibu ingkang estu-estu menika paring dana swanten tur kanca-kanca ya disangoni kabeh. Nggih, estu menika rezekinipun ora utah. Ora utah balah utuh, ora lokan balah kebak, rezekinipun Bapak Jumati sekalian Ibu semakin banyak dan semakin banyak pelanggan. Nah, mugi-mugi tansah pinarengan awet sehat, murah rezeki tur panjang yuswa Allahumma amin. Baik, ini ada permintaan dari keluarga dari Jaya, yaitu minta lagu menapa, Mbak? Sakit Rindu. Oh, duet. Nggih, pun monggo. Tapi semuanya harus ini berdasar mau disawer gitu nggih. Mbak, oh nggih. Semua nyanyi mau disawer. Penyanyinya yang cantik-cantik. Ayo, pokoknya silakan. Sakit Rindu. Mbok jeru, ku geru. Pokoknya joget irama dangdut. Dan juga sebelumnya Mas, menika kula atas nami saking panjenenganipun Bapak Widodo sekalian Ibu, estu-estu ngaturaken saking maduring ageng panuwun. Bilih para kadang saistipun mboten dipun caosi undangan nanging kersa rawuh alhamdulillah menika estu-estu bilih Mas Widodo sekalian Mbak Karsim menika ketingalipun tansah priyayi ingkang entengan tur bermartabat kan para kanca-kanca estu menika janipun namung jelimen nanging alhamdulillah saged ngrawuhi. Inilah artisnya dari Subang. Asik. Silakan. Daripada sirahe ngelu, sakit cinta sakit rindu. Yen wengi ra bisa turu, yen awan ra doyan mangan, amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandhamu cah ayu tunggu ora liya mung sliramu. Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyang guyu. Lali anak, lali bojo. Lali wayah lali petung. Luwih bacut apa pilih urung? Yen murung trak trimo gantung. Yo yo. Malaria Yo. sedina nang awak marai guru. Numpak dokar mlakune ngulon, wong sabar mesti kelakon, wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak ala waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung. Iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Mesake Mas, Mas. Yo yo yo. Yo, iki priyae. Hey, hey. Betul kowe betul kandhamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu. Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njaluk Mohon tempat duduk yang untuk persiapan tamu kami mohon di kosongan ya. Dan tentunya adik-adik yang membawa kembar mayang berserta cengkir tadi yang sudah ditunjuk dari panitia, kami mohon untuk mempersiapkan. Dan sementara silakan Ibu Harmi mengantarkan pengantin putri dulu memasuki di pelaminan, dan sementara pengantin pria masih di luar pintu gerbang masuk. Dan silakan yang membawa kembar mayang dan cengkirnya, kami dimohon untuk mempersiapkan di standby di situ. Silakan Ibu Harmi, pengantin perempuan dijemput langsung dibawa ke pelaminan, dan sementara pengantin pria di luar sambil menunggu yaitu bapak mertua dan pengikutnya atau pendampingnya. Dan sekali lagi kami mohon teman-teman panitia, tempat duduknya harus dikondisikan bahwa tamu undangan yang akan hadir mudah-mudahan bisa mencukupi. Dan silakan pengantin perempuan tentunya memasuki di pelaminan, dan orang tua posisinya nanti di sini, itu nanti keluarga dari pengantin putri yang untuk mewakili. Sementara mohon maaf tahun dulu Bu, biar di sana pengantin putri biar memasuki di pelaminan dulu. Kami mohon ditahan dulu. Dan setelah itu nanti kami mohon keluar Bapak Syaifuddin atau yang mewakili nanti mendampingi pengantin pria, yaitu nanti mengganti pengantin putri. Maaf, mendampingi pengantin putri. Dan tentunya Bapak Widodo nanti tetap mendampingi anaknya yaitu pengantin pria. Sama Mbak Karsih, sama Mbak Karsih di sini. Dan sementara dipersilakan Bapak Ibu dari besan dipersilakan masuk. Bapak tempat yang disediakan silakan masuk. Langsung menuju di ujung ibu-ibu bahwa tempat karena situasi dan kondisi kami mohon langsung menuju di tempat duduk yang di depan, yang itu depan kosong. Kami mohon yang baru duduk bukan dari saudara dari Maros, kami mohon untuk mencari tempat yang lain karena kami untuk persukan itu tempat duduk tamu dari Maros atau dari saudara Bisan. Dipersilakan. Dan tentunya kami mohon dengan hormat nanti Bapak Ibu dari pengantin putri atau yang mewakili nanti tentunya akan mendampingi pengantin putri, yaitu mendampingi pengantin putri untuk yaitu melaksanakan adat Jawa. Ya, ini akan dilaksanakan itu temu panggih yang nanti akan dipandu sama Ibu Harmi. Silakan Pak. Dan silakan tentunya Bapak Ibu among tamu untuk memandu tempat yang disediakan, silakan. Apabila di situ tidak muat, bisa alternatif di belakang juga masih ada. Nanti sampean kanan. Tentunya sudah dipersiapkan Ibu Harmi bahwa sebelumnya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat yaitu keluarga besar pengantin putri beserta pengikutnya dan juga Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati. Mohon maaf yang sebesar-besarnya secara singkat karena ini bahwa akan dilaksanakan yaitu adat-adat versi Jawa. Tentunya bahwa nanti pengantin putri akan ditemukan yaitu sama pengantin pria, yaitu secara simbolis dan singkat karena situasi dan kondisi, karena kalau secara full durasi yang tidak bisa menentukan. Dan tentunya Bapak Ibu yang dari keluarga besar pengantin putri, kami nanti memakai dua bahasa, bahwa tentunya apabila nanti saya dua bahasa yaitu bahasa nasional dan bahasa Jawa, karena temu panggih yaitu tentu tidak mau harus melaksanakan adat pakai bahasa Jawa. Kanthi menika wis dumugi wahyaning mangsa kala pinanganten kakung tumuju wonten ing sasana piniji nugi datan kantun pinanganten putri jengkat saking palenggahan tumuju noninjih hamerpeki ingkang raka garwa kang kinasih kairing ungeling kodhok ngorek. Tata sing ratri gumanti rahina jumuduling Sang Hyang Patonggowati ya Yang Surya ya Bagaswara saking Bangbang Wetan. Kinarya hanyekepi menapa ingkang dados pamdut sakibaripun Bapak Widodo samkawi bab ing samangke katuraken mugi ndadosna sarana kiblating bebrayan agung. Anggenipun lumaksana pinanganten putri katingal saya caket tumuju wontening sasana kang kapiji. Saderengipun sumangga Ibu Halmi ing samangke kapratitisaken. Kanthi hangeningaken cipta lumpahipun pinanganten putri kadya widodari ingkang turun dumegak wonten ing Ngarsapada, wanita kang tansah edi lan weni datan nguciwani. Semanten ugi pinanganten bagus ugi kang pideksa gagah dirawa. Bahwa sementara ini bapak pengantin pria dan putri akan ditemukan, bahwa silakan Ibu Hermi untuk dipandu bahwa disatukan di antara Rahmat Wardoyo beserta Noraskiani Muharak telah disatukan, yaitu kedua hati pengantin putri dan kedua pengantin pria, hatinya dijadikan satu, bahwa yang intinya akan disatukan semoga di dalam hidup barunya nanti mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sawetawis pengantin kakung menika datan ngira ngijak tigan, lajeng menika pengantin kakung wonten salebeting sukunira ketingaradi kecipratan Sukerto pramila Sang Dyahayu Noraskiani Mubarak menika hangresiki sukunira pinanganten bagus Rahmat Wardoyo tondo yekti menika bekti kalian keng garwa kang kinasih kangge hangi-wangi pinanganten putri samangke badhe kapapak kajumrangaken jajer kalian Risang Bagus Rahmat Wardoyo. Sampun ketinggalan paripurna anggenipun hamijiki sukunipun pinanganten kakung nun inggih Bagus Rahmat Wardoyo, lajeng Bagus Rahmat Wardoyo telah memapah sang istri tercinta. Dan tentunya setelah itu Bapak Widodo nanti di depan, yaitu akan pengantin putri di kiri, akan diboyong di pelaminan, yang intinya Bapak Widodo akan memberi contoh dalam melaksanakan hidup baru. Dan Ibu Karsih di belakangnya, yaitu mendampingi kedua anaknya, semoga dalam melaksanakan hidup baru tidak ada suatu apapun. Sekali lagi pengantin pria di posisi di kanan, pengantin putri posisi di kiri. Dan Bapak Widodo yang artinya akan memboyong pengantin kedua, yaitu pengantin pria dan putri akan memasuki di pelaminan. Silakan Ibu Harmi bahwa pengantin akan melaksanakan yaitu masuki di tempat pelaminan. Tentunya sebelumnya Bapak Widodo akan mencarikan tempat yang jalan yang bagus. Kanthi lumaksono anggennya lumaksono pinanganten sekalian ingkang sampun neninjih kaprajaken Rama Widodo tuwin Ibu Karsih. Bilih menika maratelakaken pinanganten sekalian samangke anggenipun nglampahi bebrayan mugi tansah tinebihna siku denda saking Gusti Kang Maha Kawasa. Bahwa inilah pengantin pria dan putri akan memasuki tempat pelaminan, dan nanti masih ada yaitu dilaksanakan masih ada beberapa acara, tentunya adat Jawa. Silakan nanti itu Bapak Widodo akan menimbang berat di antara pengantin pria dan putri, dan Ibu Karsih akan bertanya kepada Bapak Widodo dengan singkat, bagaimana beratnya Pak, anak kita berdua beratnya sama atau belum? Nanti jawabnya sama. Silakan teman fotografer untuk diabadikan bahwa momen ini Untuk bisa nanti setelah acaranya bisa dikenang. Silakan Ibu Karsih. Bahwa silakan Ibu Karsih tanya kalian Bapak, beratnya bagaimana Pak? Bahwa anak kita berdua. Jawabnya Bapak Widodo sama. Silakan dilaksanakan. Ya, alhamdulillah beratnya sama. Setelah itu silakan Bapak Widodo sama Ibu Karsih duduk di tempat yang telah disediakan. Tentunya biasanya dua itu. Bisa itu dan akan dilaksanakan kacar kucur, yang artinya bahwa Rahmat Wardoyo ini gigih mencari nafkah, yaitu semua penghasilan akan diserahkan istri tercinta, yang mana semoga dalam merawat penghasilan dari Rahmat Wardoyo dengan sehemat-hematnya bisa untuk mencukupi kehidupan yang akan datang yang masih panjang. Menawi pun wastani menawi basa Jawa, pengantin putri anggenipun blowentah panguya boga saking Bagus Rahmat Jamito aja nganti dadi jaringan borot. Dados miwun kertas gemi. Silakan teman fotografer dituang nanti kalau sudah dituang ya. Ya, sudah. Cara simbolis sudah dibungkus. Bisa ditaruh di bawah. Di bawah itu dulu. Iya. Sementara dititipkan Bapak Widodo. Setelah itu dilanjutkan yaitu Kembel Bujono. Bahwa yang artinya Bagus Rahmat Wardoyo dalam mencari nafkah sudah dilaksanakan sama istri tercinta yaitu Nora Skiani sudah memasak ya, ini secara simbolis masakannya akan dilaksanakan untuk makan berdua. Silakan Bu Armi, dan setelah itu nanti dilakukan yaitu minum. Bayuni Pralambang ini masakan dari istri tercinta akan dimakan berdua. Tentunya bagaimanapun biar masakannya yayangnya tercinta, biar rasanya asin atau manis, pasti sang suami yaitu Rahmat Wardoyo tetap mengucapkan dengan kata-kata enak dan enak atau nyaman. Masakannya istri cinta tetap enak. Silakan cara simbolis dulu, nanti teman fotografer akan dibadikan di depan mulut ya. Silakan. Ya. Ya, oke. Ya, sudah secara itu bahwa sudah memasak nasi akan setelah makan diberikan minum. Bahwa ini setelah masak sudah makan dilanjutkan minum, inilah toyo Porwetosari, toyo ingkang saking sendang ingkang asrep tur sik bening ya. Silakan teman fotografer. Ya. Setelah itu selesai sudah akan dilaksanakan sungkeman, yaitu silakan Bapak Ibu dipersilakan duduk, akan dilaksanakan sungkeman terlebih dahulu, nanti sungkem pada Bapak Ibu Widodo, setelah itu nanti kembali Bapak. Sebelumnya keris masih kami mohon Ibu Harmi kerisnya dicabut dulu. Ya, silakan. Bahwa ini secara simbolis semua anak yang akan berbakti pada orang dilarang membawa senjata tajam. Beli semongko kaaturaken sungkeman. Silakan Rahmat juga sungkem. Romo Ibu, Romo Ibu, tansah tiagung pangaksama Ibu. Saitosipun anggen kula mlamuruk dereng saged kacekapan, aning sampun cedhak jatuh kramanipun. Kula tansah nyuwun pangestu badhe po nindakaken bebrayan ninggal Ibu. Ya kebalikannya. Semanten ugi Rama lan Ibu, kula iki tansah nyuwun doa restu. Mugi-mugi anggenipun nglampahi bebrayan tansah pinanggih bebayan ingkang agung lan ugi Gusti Allah paring barokah inggih Rama Ibu. Ya ya nggih, semono uga tak pingastani. Setelah itu secara singkat silakan kembali sungkem kepada Bapak pengantin putri. Jadi artinya tidak dibedakan. Biar itu Bapak Ibu mertua, artinya sekarang Saudara Rahmat Wardoyo beserta Rorayu Noraskiani ini tidak dibeda-bedakan. Jadi harus orang tua kandung semua. Mohon doa restu ayahanda dan ibunda, semoga dalam menempuh hidup sara dapat diberi keberkahan dari Allah, ibunda dan ayahanda. Kebalikannya, begitu juga bunda, saya juga mohon doa restu. Semoga saya mendampingi suami saya, Allah telah memberi keberkahan bunda dan ayahanda. Iya ya anakku, iya ya anakku, saya doakan semoga dapat keberkahan Allahumma amin. Selesai bahwa acara sampun ketingal paripurna. Tolong teman Karang Taruna untuk mengangkat kursi satu ke pelaminan. Salah satu ke sini tolong. Silakan Mas Urip salah satu ditunjuk untuk mengangkat kursi. Bahwa tadi kursi masih di bawah satu karena supaya muat. Silakan Mas Urip salah satu ditunjuk atau yang dekat saja dipersilakan. Mas Kardi silakan angkat kursi. Sudah ada kursi tinggal mengangkat, tinggal mengangkat. Wus paripurna sampun anggenipun secara simpel bilih Sri Atmojo penganten anggenipun temu panggih sampun kalampahan. Nun injih makarya kalian New Kalista campur sarinya Indonesia lan ugi dipun abadiaken kalian Trisno Pure Shooting. Nah, tentunya silakan Bapak Ibu yang akan punya acara bisa mengundang Trisno Pure Shooting. Harganya miring, gambarnya bening, baik murah meriah. Baik, tentunya silakan Bapak Ibu dari Kadang Besan Kang Kinasih dipersilakan, posisinya agak jauh karena untuk menikmati hidangan yang telah disediakan sambil menikmati hiburan yaitu campur sarinya Indonesia New Kalista yang dipimpin oleh Bang Jo. Sementara ini baru ada di luar mengatur teman-teman yang akan nanti bergabung pada lagu. Dan silakan yang kalau masih ada, oh, sampun, udah. Silakan nggih. Nggih. Dan ini sambil menunggu silakan Bapak Ibu untuk menikmati hidangan tadi akan ini yaitu yang dinamakan Jawa udik-udik. Nah, silakan udik-udik akan disebarkan pada keluarganya yaitu akan diwakili yaitu Polwan kita dan Polri kita itu adalah kakak kandung dari Rahmat. Ini adalah Polwan dan Polri. Sudah cocok sekali bahwa Polwan dapat Polri. Silakan. Sebuah lagu Mas Selamat. Silakan sebuah lagu untuk Anda. Bawa spesial bersama New Kalista. Ya. Boleh ikut nyanyi. Yang di belakang juga. Yang di belakang nyanyi di tempat. Dansa, ya. Iya. Ya. Sudah, sudah. Ini karena untuk sana aja. Dekat, sudah, stop. Ya. Silakan kembali semula. Inilah lagu pengantin baru, tentunya ditujukan ke doa mempelai. Semoga dapat keberkahan dari Allah, menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Allahumma amin. Sing kesel sing nyenom. Silakan Ibu makan dan minum sambil makan, silakan. Di belakang Bapak Ibu. Silakan Bapak Ibu makan. Tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senang. Dipersilakan Bapak Ibu. Menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru. Asing kesel tukang son. Duduk bersanding bersanda gurau. Aduh senangnya pengantin baru. Sing kesel sing rewang. Duduk bersanding bersanda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri. Tersenyum jemput bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Pak Sambung, goyang dong Pak. Pak Paryono, goyang loh Pak. Silakan Bapak Ibu menikmati dan tadi diaturkan dari panitia. Di saat kau berbulan madu, ingatlah di masa remajamu. Di saat kau berbulan madu, ingatlah masa remajamu. Agar kelak kau hidup bahagia, rukun aman, damai dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru. Duduk bersanding bersanda gurau. Aduh senangnya pengantin baru. Asing kesel sing ngendang. Duduk bersanding bersanda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri. Tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Baik, salah satu tembang pengantin baru tentunya buat kedua mempelai. Semoga Allah memberkahi dan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Tentunya masih bersama Campur Sari New Kalista, campur sarinya Indonesia. Kali ini kita sambut Ika Sanja, Kerinduan. Yuk, silakan. Oh ya, ada habis ini Mas, ada lagu Bugis dulu untuk menjamu tamu dari Maros. Setelah ini Mas Ri. Silakan Mbak Lina yang spesialis lagu Bugis, tentunya buat saudara atau katang pesan dari kita Maros bahwa tadi pagi belajar lagu Bugis ternyata sudah lolos. Silakan peserta nomor 1, Lina Panduwinata. Yang bisa boleh ikut nyanyi. Nyanyi sayang. Tata si poji ulung tak selitau maka pirona pinra ampe kedomori aleku. Papojimu rialeku lebih rengi mabokoi he apa makanja ampemu lari aku Terima kasih Jeng Lina Panduwinata. yang mana sudah menampilkan lagu Boki yang sangat super hebat dengan 1 sampai 10 dapat poin, saya poin 9, lumayan. Cuman min 1, tentu bisa dikembangkan, nanti tetap bisa maju ke babak berikutnya. Baik, kali ini tentunya tadi sudah ada teman kita yang akan mengaturkan sebuah lagu, yakni Kerinduan. Saudara kita calon kepala desa di Tawang, yaitu saudara Sriono berduet bersama Eka Sanjaya. Masih tetap bersama New Kalista campur sarinya Indonesia. Yang dulu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi di tempat yang dulu. Baik, kerinduan sudah diaturkan. Tentunya kami mohon dengan hormat setelah habis makan dan minum, keluarga besar dari pengantin putri nanti foto bersama pengantin. Semoga nanti itu sebagai simbol kenang-kenangan dan doa restunya yang ditunggu-tunggu. Barangkali saudara kita yang dari Maros akan menyumbangkan lagu, dipersilahkan. Tumbak mbak atau kalau saya panggil berarti kakak ya, bukan kalau mbak itu Jawa. Silakan ibu-ibu atau saudara kita yang dari Maros yang akan menyumbangkan lagu bersama New Kalista campur sarinya Indonesia, silakan. Dan alhamdulillah juga satu lagi sholat. Ya karena sudah mau masuki sholat asar, satu lagu lagi dulu. Tentunya setelah nanti habis sholat asar masih dilanjutkan. Tapi masih kesempatan satu lagi mbak ya, satu lagu. Ya, ya. Yan, kali ini berhubung belum ada kesempatan akan menampilkan dari saudara kita dari Maros, kita sambut yaitu Bapak Wakil yaitu dari keamanan Wakapolsek sini. Tentunya saya dengan rasa hormat tidak mengeri sopan santun, hormat kami pada Bapak Wakapolsek akan juga mengatur sebuah lagu bersama New Kalista. Silakan Bapak Paryono. Silakan Bapak Paryono, salah satu Wakapolsek di ujung Padang baru sini. Silakan. Tentunya akan memeriahkan acara Bapak Widodo. Semoga awal akhir tidak ada suatu halangan suatu apapun. Tentunya juga mengaturkan terima kasih pada Bapak Ibu Ketua RT, Bapak Ibu Ketua RW dan semua tokoh masyarakat satu persatu kita tidak bisa menyebutkan. Tentu semuanya kami mengaturkan terima kasih atas dukungan acaranya Bapak Widodo. Silakan Pak Paryono, lagu apa? Bila kamu di sisiku, hati rasa satu, satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu, satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Goyang Pak Sambo. Cintaku padamu, sayang, sayang, cinta, cinta. Bila cinta Hati balas Siapa aku ini? Tak mungkin bagi diri menyintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di sisi tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa seduh. Satu hati tak bertemu, hati rasa rindu. Bila cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Aku menyadari siapa aku ini, tak mungkin bagi dirimu menyintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di sisiku, hati rasa seduh. Satu hati tak bertemu, hati rasa rindu. Ya, sejenak memasuki sholat asar sudah ada qiraatul Quran. Nanti ini sementara saya pending, tetapi karena tadi sudah ada permintaan dari mamanya Mbak Ulin menika penjual nasi kuning yang terkenal wonten Pontiku mangke ngersakaken Taman Juruk. Nah, nggih mangke sasampunipun salat asar badhe kaaturaken pamdutipun. Nanging langkung mriyin ugi dan dipersilakan sekali lagi Bapak Ibu keluarga besar dari pengantin perempuan dipersilakan untuk foto bersama. Tentunya masih ditunggu teman-teman fotografer kita, yaitu dari Trisno Studio yang sudah melanglang kemanapun biar sampai di Sopeng, sampai di Bulukumba, dan itu pun pernah ke Kolaka juga. Itu atas berkat doa kita semua. Semoga Trisno Shooting Studio beserta New Kalista semakin oke dan sukses. Allahumma amin. Baik, masih bersama New Kalista Campursari Indonesia. Kali ini akan melanjutkan hiburan di depan Bapak Ibu semuanya. Dan kebetulan ini ada permintaan dari mamanya Olin. Beliau ini juragan nasi kuning di Pontiku yang rasanya sangat lezat dan wuluh luar biasa, pelanggan sampai tidak kelihatan pantatnya. Luar biasa, Bu nggih. Minta lagu judulnya Taman Juruk. Nah, semonggo berdasarkan penyanyi kula semting kirwe ya. Maksudnya penyanyi kula mang pikir dhewe. Monggo. Dan monggo para kanca-kanca New Kalista makarya nyawiji kalian para kadang-kadang kang kinasih dipun abadiaken kalian Trisno Foto Shooting, nah, ingkang sangat luar biasa bahwa ini tadi ada bisi-bisi besok akan pergi ke Kolaka, luar biasa. Makanya jam terbangnya sangat biasa di luar, semakin sukses, semakin lancar, tentunya bahagia sama keluarga, jangan bahagia sama orang lain. Yuk bersama New Kalista. Badhe katuraken pun saking mamanya Ulin Taman Juruk. Monggo Jeng Lina. Bersama juragan nasi kuning. Oh, juragan kuning. Oh, Bagaus. Mbak sini loh. Sini loh. Mbak Ulin, Mbak sini Mbak Ulin. Mbak Ulin. Asik loh Mas. Goyang ngolongku. Ikan di dalam perut. Ikan bakar dong. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ya salam. Asik. Ya salam. Ya salam. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Ya salam. Ya salam. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Goyang dong. Budi. Was. Ekawi. Ya salam. Iya, matur suwun. Hey. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Jangan jadi penyanyi lo ya. Kok ndak nyanyi Mbak Lina? Nanti saya ndak laku. Baik, sudah diaturkan yaitu Suaranya bagus. mamanya Mbak Olin, suaranya merdu. Kayaknya ini kalau kontestan Jeneng. bisa melaju ke jenjang berikutnya. Baik Bapak Ibu, permintaan dari dulur-dulur ingkang saking Subang, doh mriko doh mriki tindak dateng Makassar badhe paring dono swanten. Kalau wau ngendika semting penyanyi ikut nyanyi akan disawer. Silakan. Ini badhe ngaturaken lali janjine. Monggo Mbak. Duet karo MC ini sing ganteng sak Indonesia. Ayo. So aja ini kaya sak gandeng Indonesia. Wah, pokro rambut jaji. Monggo Mbak ingkang saking Subang. Pupung pinanggih kalian New Kalista campur Indonesia. Wis pokoke sing abang-abang mengke ditokke kabeh paring diah dumateng penyanyi kula. Lemah terus Gusti sing bales. Yo. Oh. Oh. Silakan Mbak Lin berdansa. Oh. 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 Alah bule mboten sare repot-repot. Alah mbok marah-marahi. Mboten sawoten lho. Matur nuwun. Mana penyanyinya? Mbak Lin. Joget to. Foto dulu, foto dulu. Waduh men Mbak, Solo wae. Ayo, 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 ayo. Ayo silakan saudara di Subang akan memberi saran pada penyanyi New Kalista. Abang awan Solo. SMS Surabaya. Aku mundut nasi kuning dulu Mbak, punya Mama Nyoli. Tahu artinya enggak? Yang penting guyu. Iya. Yang penting senyum. Janjane dodol nang prei. Bersama New Kalista, inilah sumbangan lagu yaitu saudari dari Subang, keluarga besar dari Bapak Widodo. Monggo, matur nuwun sanget nderekaken nggih. Monggo Mbak Ulin. Iya iya iya. Iya iya iya. Awuk, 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 awuk. Ye ye ya. Ye ye ya. Masuk. Kowe ngajak. Iyo iya iyo. Banjir. Pada saudara Karang Taruna dipanggil dari fotografer dari kru Studio Sotek, silakan akan difotografer sini. Ya. Ya, eh, eh, ya, eh, eh, ha, eh. pasare ya terlambat ra apa-apa. Ngapusi, Mas. Gak sida jajan dhete nggo nyawer wae. Wis ora apa apa ditumplak kabeh, Mbak. Nah, monggo, Mbak. Mangga. Janjane kowe nang ngendi? Ayo, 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 ayo. Dodol. Sesuk prei. Dodol. Tambah lagi silakan, Mbak, mumpung pinanggih. Dan sekali lagi silakan teman-teman Karang Tarunanya ditunggu dari kru Trisno Studio bahwa akan diambil gambarnya. Karena sebentar lagi sudah mau pindah tempat karena banyak job luar biasa. Dan juga nanti sebentar lagi Newcastle juga akan persiapan besok ke Antang. Satu hari satu malam full luar Habis biasa. dari Antang ke Palu, Mas. Oh, ke Palu. Wah, mula bose ngantek wah dari bose pun rawuh to. Bang Jo ceket-ceket mriki Bang Jo. Mangke kula ndang cabut yan juga. Monggo katur menapa, Mbak? Kelinci ucul, Mas. Kelinci ucul. Nyawiji kalian New Kalista ingkang samangke badhe katuraken dulur-dulur saking Subang. Monggo. Lho Mbak, sawerane sisa bentel. Aja kuwatir. Oh, penyanyinya subur wae. Iyo iya iyo, iyo iya iyo. Ae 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 ae. Yo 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 yo. Eh eh ya Mas. Bosku sudah datang. Nggo tuku anu minuman mau, Bos. Nggo tuku susu. Goyang lagi, Bu. Eka angger sawarane akeh semangat. Iya iya iya. Ini Mbak Nani request atau nyanyi sendiri dipersilakan. Terima kasih. Lanjut. Iya Mbak Noni, lagunya apa Mas? Selamat Mas Dimas. Terima kasih Bu. Oh rungki kengati kangge ngudi rukun. Saking Mbak Noni sawerannya sudah masuk. Ya, kenapa di kantong? 100.000. Ambil Mbak Eka. Iya. Mbak Noni ayo disupport jengkar saking sasana palenggahan monggo patri jumeneng mriki. Sepeda malih nimbali atur dumateng Mbak Noni. Menika ngersakaken lagu menika rungkit nganti. Nggih Mbak Eka nggih senggakane luluke luluke lolo kuwi. Monggo Mbak Noni request napa? Oh langsung ayo jumeneng artisku. Spesial buat Mbak Noni kagem paguyuban Ngudi Rukun. Semoga selalu guyub rukun, selalu rembaka dan selalu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Yo. Ayo Mbak Lena digoyang yo. Sawarane Pak kabeh. Gua tak imboi dah iya. Ayo Pak izin. Bapak pimpinan, Bapak perwira menengah, Bapak Paryono mohon izin digayengke. Yo. Ha ha ha. Weh. Jos. Ayo Mas Riono, habis ini kita undang. Yen aku mireng lagu caping gunung. Luluke lolo, luluke lolo. Atiku tansah nelongso. Luluke lolo, luluke lolo. Maju perang ing jaman Jepang. Nonoe nono. Luluke lolo. Sliramu paring usada. Ayo. Paringku yen wis merdeka ayo mampir omahku ning desa. Nganti jaman saiki wis tentrem. Sira Kang Mas tak goleki. Saka Sragen nganti tekan Boyolali. Sliramu Kang Mas ana ing ngendi? Yen wis eko apa sarane arep tak tabur wangi kembang melati. Ngitungi jaman ing parang titis kanggo nglipur ati. Mung sliramu tansah kumantil ana ing netraku. Nggih niki wau minangkane pambundut saking Panjenenganipun Mbak Noni. Lulu elolo ngenteni sira wong bagus aruti ing ati kaya ngenteni godhong kering sing pating gumleyang. Yo. Bersama campur sarinya Indonesia New Malaysia didukung kerja bareng bersama video syuting Tresno Production yang tinggal di Jalan Muhammad Jupri, yang ada perlu wedding pindah rumah tasyakur kembali matul akikoh langsung hubungi nomornya Bang Jo. Mas Jupri siap-siap. Hatiku tansah nelongso nalika aja perang ing jaman Jepang asli ramu paring mungsa. Yang dipersilakan para tamu undangan untuk berfoto-foto keluarga akan diabadikan bersama video syuting atau fotografer yaitu Bapak Sutresno. Ayo mampir omahku ning desa. Saiki wis tentrem sira Kang Mas tak goleki saka Sragen nganti tekan Sulawesi. Sira Kang Mas ana ing ngendi yen wis itu pusarane arep tak campur wangi kembang melati pitunge jaman ing parang tritis kanggo nglipur ati. Mong sliramu tansah kumantil ana ing netraku. Sepindah malih ngaturaken sugeng sonten ingkang badhe foto-foto pangeston, foto-foto keluarga. Dipun kasumanggaaken, monggo. Bisa sira Kang Mas ngendi tak goleki arunti ing ati kaya ngenteni godhong garing sing penting Dawa ya lagune. Oke. Sekali lagi mohon perhatiannya untuk pihak keluarga mempelai putra putri keluarga besar diserahkan untuk berfoto-foto keluarga. Akan diabadikan kepada video syuting production fotografer production yaitu Watu Resno. Ya. Oh Joko Tingkir ngombe dawet, tunggu Musa Mas Riono ya. Joko Tingkir ngombe dawet, ndak usah nyawer Bu kalau tidak malu. Malu toh Pak, Pak. Kayak wong tipis ae. Ya. Nggo laundry ya, Re. Cek. jujur kowe ra percaya. Mbak si jingkas, Mbak. Ayo, Bu. Cepet pikir kope dapat, yo dipikir marai mumet. Kopek campur nggone Mbah Wakil, pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Nek Banyuwangi tuku ketan, iki cerita anak rantauan. Lombok rawit tependes tenan, golek duit kanggo masa depan. Golek duit kanggo masa depan. Lobok-lobok sing isore hijau, anak bojo, tuku donat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Kodong mikir kodong ora, jok dipikir aku arep liya. Aku jujur Cek, kowe ra percaya. Aku Mana? jujur kowe ra percaya. Ngaleh bose ngaleh. Hei, ayo goyang. Goyang, Mas. Ah, goyang dong. Sunda. Ah. Jok dipikir marai mumet. Gopek campur nggone Mbah Wakil, terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Nek Banyuwangi tuku ketan, iki cerita anak rantauan. Ah. Rawit tepedes tenan, golek duit kanggo masa depan. Golek Duit kanggo masa depan. Ho ah hey, ho ah hey, oh ho ah hey, oh ho ah hey, hey ha, hey ho ah ho eh do. Donat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa Tetep depan. semangat kanggo masa depan. Kodhok mikir kodhok perkara, jok dipikir aku arep liya. Aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Aja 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 aja. Ya. Ya, Mas Riono dulu. Wah, luar biasa iki lho, suarane yo mantep, piyayine yo ayu. Mbak yang hamil, Bodine yo Mbak yang hamil dhuwur. makasih nggih. Makasih nggih, Mbak. Mudah-mudahan pahalanya dilipat gandakan kali 70 kali per hari. Mudah-mudahan lemah-lemah teles sing kuwasa sing bales. Gua ora lokak nanging tambah kebak, ora utah nanging tambah utuh, tambah turah rezekine. Amin. Mbak Yune sing ndekah aku wis ngerti ya, aku wis diomongi. Kok Subang to? Oh Subang, duwite tek akeh men ya, nggon tas siji akeh. Ngersake lagu napa leh mengke nggih. Ayo Mas Riono sik apa? Ireng Manis. Nggih nyelani riyin nggih Bune, monggo. Nggih, Ireng Manis. Gayane, kowe iki duda. Bojone iki rondo cocok. Ayo dikancani ora kewek-kewek. Angger angger sawrane entuk akeh kuwi silite deloken goyangane iki. Grogot entek. Lho, akan disawer. Silitmu mbok ganjel bantal ora silitmu asli. Oh silite asli ya. Ayo goyang. Empuk. Yo, empuk jeru. Yo. Yo, asik. Yo. Yo. Eh aha eh. Yo aha. Halo Mas Karsimin. Request lagu apa bosku Mas Karsimin tak paringi ya. Wasik. Yo. Iya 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 iya. Hey. Eh ya. Jamane Pemulangan. Ayu lahir lahir batine. Mas Dorianto siap-siap. Lintang Asmoro. Perlune mung sinau bebarengan bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis. Siti dandang, Siti dandang, Siti dandang, he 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 ah, Siti dandang, Siti dandang, Siti dandang, he he he, Silite. Sampeyan nek ngerti bokong gedhine ya kepengin ora? Wis tau. Wis tau. Wis tau duwe. Aku percaya nek kuwi. Iki rajane iki. Oh iya kan? Rajane selingkuh. Sembaran. Gak bahaya to. Senengane kok gawe borong. Buke bojoku nek jero lho. Bojomu nang. Jare dudo piye to nek bojone? Saestu. Oh, saestu. Dudo ning jaba. Ayo lanjut. Yen kelingan dipaksa wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan manis. Masih bersama campurannya Indonesia. Tresno Production untuk sebagai yang terindah yang didukung oleh lambat di lambat loading. Yo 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 ya ya masuk Yen kelingan lelakonku jamane nalika pemulangan pepulangan aku duwe kanca putri Grapya. Ayu lahir lahir batine sering dolan ning omahku. Bebarengan Suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise nanging Siti dandang. Siti dandang. bisa Siti dandang, Siti dandang, Siti dandang. Alhamdulillah ya digayeng ke teman. Ayo Sri. Mung jalaran bepisah beksa omah omah wong tuane Sesuk prei, sesuk prei. ilang mergo kelingan ireng manise. Nggih nembane atur teman-temanipun Bapak Mudin niki pepunden kawula wonten ingkang Makassar. Kula timbali kangge ngregaken swasana. Menika wonten Pak Mundut kula wau saking Para derek-derek menika enten jayengan menika ngersakaken Lintang Asmara. Ayo konjuk dumateng ingkang hamengku gati ingkang kawontenan Bapak Widodo Trajabo Sukarsi. Mugi tansah dipun paringi seger kewarasan, paringi panjang umur murah rezeki, dipun paringi rezeki bagaikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Amin. Buknya nanti lagi habis ini ya Ibu. Monggo jumeneng pepunden. Mbaknya minta duet lagunya apa cantik? Dumes habis ini dumes ya. Sampean menyanyi atau oh enggak, iya. Dari Jawa juga ya? Oh iya, alhamdulillah. Kok cantik sekali sih? Monggo Mas Tur. Derek Mangayu Bagio datang Bapak Widodo. Derek Mangayu Bagio. Siap apa bosku? Oh iya. Siap pantoro ratri eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang Sang Tiasulaksmi. Rasa kangen nang limputi lintang bulan dadi saksi. Yo yo ya ya kayane datan balenjani janji sabaya mukti sabaya pati. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa timu tresna tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa sataraga wis tresna ra bisa dipisahno. Yu Kalista Musik campur sarinya Indonesia yang disesepuhi Bang Jo. Pak Dejaya. Goyang dah. Pak Kanto sing jami monggo digawe mriki Pak Kanto bosku. Goyang Pak. Goyang nyuci. Mangga. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang Sang Tiasulaksmi. Rasa kangen anglimputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sabaya mukti sabaya pati. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus Esi, Mbak Lina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wonten pamundhut saking kula Bapak Slamet Hadi Slamet Pong Tiko. Nyuwun lagu Rondo Teles. Bose nyanyi dhewe. Anak kula Siti Pong Tiko tumpeng mini. Bar tuku mobil anyar mudah-mudahan ya tuku omah ruko meneh. Alhamdulillah mungkin rungkate dipending bar niki Mbak nggih. Heeh. Mobil anyar aku iso jilih Pak Haji Slamet ya. Tak nggo ngeterke manten. Warunge Wonogiri kon maju. Kan maju niku. Bar iki ya. Rondo terus sik bar iki rungkat. Ibu Ketua, cantiknya Ibu Ketua bosku. Lambene lambene. Lambene lambene. Dulurku. Lambene nek roh wong. Nek roh wong ayu matane. Ya matane. Iki aku ngiram kaya wong Arab Mbak iki. Yo, rondo terus. Spesial buat Bapak Hardi Slamet ingkang alias Bapak Mang. Pak Joyo. Sugeng rawuh. Ayo joget kabeh. Yen awan ora doyan mangan. Yen bengi Turu tansah krisikan. Sing tak pikir Sing tak pikir rondo teles etan dalan dadi manten dadi manten sepasar kok wis pegatan Kutha Temanggung Hei kutha panggung pawukir asmara dono Atiku bingung atiku bingung Mbak Eka duweke sapa Udan deres udan deres nduk ing mangsa ketiga Udan tak anone neng moto ora disuntik malah wowo lara kangen loro kangen disuntik kok malah nemen lara rindu loro rindu dijamoni tambah ngelu bisa mari bisa mari yen Mbak Eka dadi bojoku turu jam 7 turu jam 7 ketok-ketokan cangkemmu jam 8 turu jam 8 ketok-ketokan matamu turu jam 9 turu jam 9 ketok dapur dapurmu turu jam 1 turu jam 1 bantal guling tak keloni. Hoi ya he a he a he he a he a he a he a. Spesial buat Bapak Haji Slamet. Nggih, spesial buat Bapak Haji Slamet. Mudah-mudahan diberi panjang umur. Sawerane wis sehat selalu. Serane 100.000 tak kasihkan Bapak pimpinan. Bagi-bagi rezeki tawa. Yen awan yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi yen bengi turu tansah krisikan. Sing tak pikir sing tak pikir rondo teles tandalan dadi manten dadi manten sepasar kok wis pegatan. Kutha Temanggung kutha Temanggung pawukir asmara dono. Atiku bingung atiku bingung Mbak Eka duweke sapa. Udan deres udan deres ing mangsa ketiga rondo teles rondo teles ketok-ketokan nang mata lara bronto lara bronto disuntik kok rindu lara rindu dijamon tambah ngelu lara kangen lara kangen disuntik kok malah nemen bisa mari bisa yen Mbak Eka dadi bojoku. Turu jam 7. Turu jam 7 ketok-ketoken lambemu. Turu jam 8. Turu jam 8 ketok-ketoken irungmu. Turu jam 9. Turu jam 9 ketok-ketoken silitmu. Turu jam 1 lampu terus tak pateni. Oke, menangani pamrih saking kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Hadi Slamet. Iya, ada parkir. Yang mana? Mobil motor parkir 3622 YI. Tolong dipindah dulu karena motornya Danang ketoke. Heeh, motornya Danang bukan motornya Danang. Itu, tolong. Ya, rungkat atau apa, Mas? Lagunya Sri Wuning, habis ini rungkat. Sabar dulu Mbak ya, yang datang dulu di hari. Sri Wuning baru rungkat, sabar soalnya sampai malam ini. Ayo, Sri Wuning spesial buat Mas Doyok nggih. Mas Joyo, iki mah iki sing sugih nang warung kono kuwi sing laris. Kae mbok dene heeh. Aku anggere mara maem ra gelem dibayar. Alhamdulillah matur suwun Mbak nggih. Heeh diparingi maem nggih. Yo. Habis ini Bapak Torianto yo. Joget Sri Wuning. Oh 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 oh. Habis ini rungkat. Mat, hey. Mat. Sri Wuning mesti katupan lapo tresno lan sapaya pati. Spesial buat Mas Yoyo. Semoga warungnya tambah laris manis. Adipati Tuban. Ijo. Yo. Sri Wuning putrane ngabdi. Pangsopati. Nalikane Ayo Mbak Wijiwiyono bos manuk. Iki bos manuk. Ayo Mbak Wiji, bos manuk. Ya. Tandi. Lawan minak jinggo. Mbak Wiji bos manuk aja mantuk sik nek Jawa ya. Kancane aku nang kene warungku rame ya anu. Maem nggonku gratis. Nggih manuke mengke kabur, Pak. Manukku tak taleni kenceng iki. Lho, lho, lho. Sepuh-sepuh e. Sepuh-sepuh nyawer alhamdulillah penyanyiku genseng PN wis to pokoke. Pandakne bose. Pandake bose. Enek sawiran nyerangap. Nyerangap. Lanjut sik yo gek rungkat. Yo satset. Sri Wuning dadi granita. Ayo joget kabeh. He he. Kadange pribadi. Wiratmaya putrane Hera Prapteng Lena hang labuh negara. Masih bersama campur saya Indonesia. Ayo. Ya. Oh oh. Mas Prasaja Ananda Jambi. Mas Riyane.